ngerti, karangmu ayo golek tebu to. Iya. Ya wis ayo saiki ae selak sore. Iya, ayo marani ipase ben kita pecah papat. Ayo. Ipa. Bu yuk. Cik. Agebu ya apa basa Londo ye? Piye to? Kok gak ngerti. Jelasno Mel. Age buku ayo golek tebu. Oh alah, tak kira basa Londo. Walah, pek ngono tok kok gak ero. Wis an. Ya wis saya saiki ae selak sore. Gas gacah. Gas. Ini ndi? Ning sawah bapakku. Oleh ye. Olah aku manges ngomong bapakku. Wis ayo. Iya. Ayo dan digoleki tebune sing tuwek lho, Cah. Lati-lati. Ya. Sak meneh cukup gak? Cukup wis aja kakeh. Wes ya. Nek mangan ning ndi iki? Sing gone ning sore wet nang kono piye? Ya wis ayo. Iya. Cah wis sore jam mulai ndang ngaji. Ya wis ayo. Cah aja lali tose lho ya. Bim, Tik, Mel, Ip, foto selawase. Aja lali aku kok para nono ya. Aku bareng. Ya, Ibro.